sampean disiksa model piye lho Mbak? Ya Allah nganti koyo ngono suaramu. Aku ki arep nulungi yo gak wani, engko wedi aku malah dadekne tersangka ya ta. Saiki wong nulungi malah dadekne tersangka Mbak. Dadine ya Allah aku isone iki kok nyeluk security ya ta. Sampean ben tulungi security ben dibuka lawange ya ta. Aku gak iso Mbak nulungi secara terbuka ngono kuwi ya.